Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa li hadrati musannif kitab Bulughul Maram Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani sawillahi lana walahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antal hadabni mudharrifin anabi saking bapane Tolhah anjadi saking mbahne Tolhah kala ngucap sapa jadihi ora itu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yafsilu alih misah-misahake sapa Rasul bainal madmadati ing dalem antarane kekemu atau berkumur wal istinsyaki lan nyesep banyu irung. Jadi antara berkumur dengan mengambil air yang disedot pakai hidung dipisahkan. Maksudnya Nabi sangat memperhatikan kegiatan tersebut. Aroja ngetokake ing ati sapa Abu Dawud bisnadin kelawan isnad sahih kang sahih. An Ali diriwayatake saking Ali radhiyallahu anhu fi sifatil wudhu'i ing dalem sifate wudhu. Tsumma tamadmadun nuli kekemu sapa Rasul. Nabi berkumur wastansara lan jebresake banyu irung sapa Rasul salasan kelawan kaping telu. Yumadmidu halih kekemu sapa Rasul wayastansiru lan jebresake banyu irung sapa Rasul minal kafi saking epek-epek atau telapak tangan alladzi yahudhu kang jupuk atau ngalap sapa Rasul minhu sanggeng al-kafi al-ma'a ing banyu. Ahraja ngetokake ngati sapa Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Maksudnya Nabi membiasakan diri kalau berkumur ya langsung pakai tangan yang kanan itu langsung digunakan untuk berkumur. Kemudian nanti ngambil lagi untuk digunakan untuk mengambil air dalam hidung, menggunakan air untuk hidung. Meskipun ini tidak wajib, sunnah, tapi sangat penting. Untuk apa? Kaitannya dengan kesehatan. Karena kalau orang berkumur, mulutnya akan lebih bersih. Orang mengambil air dengan hidung, hidungnya lebih bersih. Ya meskipun ning jero irung kuwi wis ana rambut sing jenenge conggros, tapi ya tetap ini kotor ya, kotor. Karena itu harus dikasih air agar lebih bersih. Wa an Abdillah bin Zaidin fi sifatil wudu ing dalem nerangake sifate wudu. Tsumma adkhala nuli nglebokake sapa Rasul yadahu ing astane Rasul. Asta kuwi tangan. Kalau untuk Nabi yo asta, lah nggonmu yo tangan. Anggone wong sing diseri yo cokor. Dibedakan. Famal madha nuli berkumur utawa kekemu sapa Rasul. Wa yastansaku lan nyesep banyu irung sapa Rasul. Min kafin sangking epek-epek, epek-epek itu telapak tangan, wahidin kang siji. Yaf'alu agawi sapa Nabi dzalika ing menggono-menggono madh-madho wastansaka salasan kelawan kaping telu. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Wa an Anas lan diriwayatake saking Anas kala ngucap sapa Anas ro'a mirsani. Mirsani itu sama dengan melihat. Ro'a mirsani sapa Nabi Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang wa fi qadamihi lan iku ing dalem delamaane rajul. Delamaan itu telapak kaki. Mithlu dzufri utawi sepadane kuku. Lam yusib kang durung meknani hu ing mislu dzufri apa alma'u banyu. Faqala nuli dawuh sapa Rasul irji balenano sira fa ahsin nuli bagusna sapa sira wudu aka ing wudu ira. Ahroja ngetokake ing hadis sapa Abu Dawud, Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Jadi ini ceritanya ada orang wudu tapi kurang setiti. Jadi ketika wudu itu di telapak kakinya ada hanya selebar kuku masih kering. Cara cah biyen sok dibedo-bedonan. Wudu kok tungkake ijek. Ayo ijek mosok tungkake kon ilang. Maksudnya tungkake ijek itu ijek garing. Itu berarti wudunya tidak sah. Jadi dibiasakan kalau wudu itu yang setiti. Basuh wajah, ojo namung ngiprit ning kene ngarep ngene tok. Yang paling sering itu hanya sampai depan. Seharusnya sampai apa? Sampai samping, sampai telinga. Nanti kalau basuh tangan harus sampai di atas siku. Sing sering cah wedok le nyincing klambi kurang dhuwur, akhirnya namung sak ngisore siku. Ya tidak sah. Jadi orang wudu itu minimal itu harus sampai siku. Maka harus diteliteni. Terus nanti kaki itu sampai mata kaki utawa polok yang disetitekke gitu. Aja namung krani dicurke namung sikile ditendangke ngono tok wis. Lah mengko yo ana sing ijek garing. Nah ijek garing berarti wudune ora sah. Kalau wudunya tidak sah berarti sholatnya juga tidak sah. Karena itu berurutan. Mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Kalau sesuatu yang wajib itu tidak bisa sempurna kecuali dengan hal tersebut, maka hal tersebut jadi wajib. Sholat tidak sah tanpa wudhu, maka kalau wudhunya tidak sah ya sama, sholatnya jadi tidak sah. Mulane sing setiti. Tur kowe sing syukur, alhamdulillah kene banyu murah. Banyu murah. Berat sekali kalau seandainya kamu hidup di daerah yang tandus sana. Ora satu itu ning daerah daerah Arab Saudi. Di daerah Jawa bagian selatan pun daerah tertentu ada yang kalau sudah musim kemarau itu air hanya cukup untuk minum. Itu pun harus jual kambing. Bahkan ada yang harus jual tanah hanya untuk beli air. Jadi syukur alhamdulillah ning kene iki banyu murah. Saking murah kadang banyu nganti mlebu omah, kadang mergo saking murah, saking murah. Saking turah-turahe nganti kadang iki banyu nganti do mlebu omah barang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan riwayat saking Anas. Jadi ini yang perlu kamu simpulkan dari ini yang Anasin tadi. Kesimpulannya, anggota wudhu yang tidak sempurna dalam membasuhnya, maka wudhunya tidak sah. Harus sempurna, harus sempurna. Wa anhu lan diriwayatake saking Anas kana biyen ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yatawadhu wudu sapa Rasul bil mudi kelawan banyu sakmut. Sakmut itu hanya sekitar 6,75 on. Kalau mungkin sekarang ya seukuran air satu botol yang tanggung itu ya, itu berapa? 600 mili ya. Ya 600 mili itu kalau ditimbang ya bobotnya kurang lebih ya sekitar 6 onan itu ya, hampir sama. Itu banyu sak botol yang tanggung itu, bukan yang 1,5 liter, yang tanggung yang 600 mili niku. Itu untuk wudhu cukup. Untuk wudhu cukup. Lah nek kowe ya ora cukup. Wong krane we kadang tinggal wudhu nganti bar tinggal lunga ora ditutup kok ya. Nah itu cukup. Lah kalau sekarang pengen bisa cukup, gampang carane, gunake semprotan manuk kae. Dadi namung satu botol kecil masuk ke semprotan manuk, dadi wudune semprot ini gore raine. Jres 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 terus diusek-usek. Kemudian yang kanan juga gitu semproti, jes-jes terus diusek, usek. Yang kanan juga gitu semproti terus diusek-usek. Kaki juga gitu. Bisa jadi satu mut bisa untuk wudhu 2 orang sampai 3 orang. Teknik itu bisa dipakai kapan? Kalau pas musim kemarau, air harganya mahal. Atau mungkin kamu di tengah perjalanan jauh dari air. Apa zaman sekarang bisa terjadi? Bisa. Bisa. Saatnya listrik mati. Sekarang itu orang kan mengandalkan listrik. Sumur sekarang bukan sumur yang pakai bis itu, sekarang pakainya pralon. Jadi kalau pas listrik mati nggak ada air. Dan terus gimana? Ya kalau mau ngirit ya itu, ambil air dari genong satu ciduk, masukin nggone semprotan manuk. Wudu ini aku bagian nyemproti, kalau namung semproti raine, semproti tangane, semproti sirahe, semproti sikile. Sing penting apa? Ketika disemprot kemudian diusap nanti ngalir, itu namanya sudah membasuh. Tangan juga gitu, disemproti sudah keluar bintik-bintiknya, diusap bisa mengalir, namanya sudah membasuh. Itu kalau terpaksa pas nggak ada air. Nah, pas nggak ada air. Ya tapi nak dasare wong kemproh apa meneh kok wudu. Lah wong uyah wae ora cengok kok. Sentorke ban terus kipat-kipatke ngono tok wis. Wis. Nek ana dasar wong kemproh apa meneh kok wudu, nguyah wae ora gelem cewek. Lah ndablek cah wedok sok aja do gelem nak duwe cah wedok sing duwe bojo lanang kok ora gelem cewek. Mengko nak dilebokke nggon prakotor kurang kula. Wong lanang kemproh. Wong lanang ora besian. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaltazilu lan adus sapa rasul bisoi kelawan sakso, bisoi lan banyu sakso ila khamsati amdadin tumeka lima pira-pira mut. Muttafaqun den sepakati apa ali ngatasé hadis. Bahkan Nabi itu pernah mandi itu dengan air satu sok. Satu sok itu 3 mut. Berarti cuma 1,5 liter lebih sedikit. Gampangnya air 2 liter lah. Air 2 liter. Banyu 2 liter kok gawe adus. Lu dalam keadaan terpaksa bisa. Waluh hancur piye kuwi Pak carane. Ayo ngono kae mau to, semprot-semprot kesik langsung sabuni terus semprot-semprot meneh dilapi. Aja nggo anduk, nggo kanibu wae wis beres. Lho, dulu apa pernah praktek itu kenapa? Ya kalau di maktab waktu haji, di maktab pakainya anduk. Tapi banyak maktab di Makkah itu airnya air bekas. Kenapa? Sana air mahal. Jadi hotel itu lantai 14, lantai 20. Itu basementnya yang bawah, paling bawah, lantai di bawah 0. Itu satu gedung besar itu untuk tandon air bekas. Jadi tiap kamar kan ada kamar mandinya. Nanti bekas air mandinya, bekas air mandi, bekas air wudhu masuk ke tandon, kemudian diolah pakai mesin lagi agar bersih. Setelah bersih dinaikkan lagi ke tandon atas untuk mandi lagi. Nanti sampai tandon bawah yang kotor diolah lagi, dinaikkan lagi. Makanya orang haji dan umroh rata-rata kena penyakit gatal, gatelen. Iya, kena penyakit gatel. Karena ternyata apa? Airnya itu yang air asli itu sedikit. Arab Saudi itu kan nggak seperti tempat kita. Kalau tempat kita dibor 100 meter sudah air tanahnya sudah berlimpah. Sana nggak ada airnya. Akhirnya Arab Saudi apa? Membuat pabrik penyulingan air. Di mana? Di tengah laut. Jadi air laut yang asin itu diolah agar bisa berubah jadi air tawar. Kemudian disalur-salurkan pakai peralon-peralon besar itu. Kemudian juga diambil pakai tangki-tangki yang cukup jauh. Ya, hotel-hotel itu ngisinya paling pakai tangki yang besar itu pagi-pagi ngisinya paling hanya 2 sampai 5 tangki. Lah kamu bayangkan hotelnya lantai 20, lantai 30 kok banyu namung 2 tangki. Lah yang lainnya ya tangkine kuwi namung gawe formalitas, ge pantes-pantes lho ana banyune sing anyar. Asline iki ya banyu bekas sing ning ngisor kuwi setelah diolah diunggahke meneh. Nah setelah saya tahu seperti itu, ya saya sering jadi berangkat ke Masjidil Haram itu mandinya di sana. Kalau di sana airnya air bersih, bukan air seperti itu. Nah terus nak sangu anduk ayo saru, sangune kanibu cilik dilempit kantongi. Nah gitu, sabun ya sabun cair kecil. Ya tekan kono ya adus, mengko lapo ya nganggo kanibu bar kantongi. Metu awake ya wis seger, ora sangu anduk. Wah kanibu santai. Lah nopo? Wong mobil gedhe dilanggo kanibu wis resik kok. Apa meneh wong trimo semene kecil. Jadi orang harus pandai-pandai menyelesaikan masalah. Ojo kakean gresah. Katanya banyak masalah. Memang hidup itu penuh masalah. Hidup itu penuh masalah. Jadi orang yang suka gersah itu sebenarnya mental pecundang. Kamu itu seharusnya nggak boleh gersah. Ono masalah titik gersah, titik gersah. Memang orang hidup di dunia itu sudah penuh masalah. Dikira kamu nggak masalah, masalah. Bapakmu dulu cinta sama ibumu, mau nikah, masalahnya banyak. Calon morotuwa ora setuju, arep diribut kancane, njaluk mahar akeh. Kadang trimo arep nikah qobiltu suwene ora genah, mangono nakoke, mangono meneh apa? Nglamar, mangono sosokan, mangono besan ngejak wong sak kampung, rekosone ra genah. Mengko padahal trimo muni qobiltu nikah wa tazwija li nafsi bimari adawati sholati halal. Sah sah sah. Trimo ngono tok gitu. Tok kira ora masalah, masalah. Tutuke wis duwe bojo ora lek duwe anak ya masalah. Tutuke duwe anak, mandang duwe anak ya masalah. Tok kira kowe iki ora masalah, masalah wong arep metu mbiyen angele ra genah kok. Makmu nganti ngeden-ngeden nganti megap-megap ya. Ora masalah kowe, masalah. Lahir masalah kowe status dhewe kudu didusi, reso mangan dhewe kudu didulang. Memang orang hidup itu memang pusat masalah. Jadi ora usah gersang. Memang sejak kita lahir memang sudah menghadapi masalah. Nah itu jangan suka mencari masalah. Nah, wis ora usah tok goleki wis kebak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Umar lan diriwayatake saking Umar kala ngucap sapa Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma minkum ora setengah saking ira kabeh min ahadin utawi wong suwiji ya tawadhu kang wudu sapa ahad fayusabbihu fayusbihu nuli nyempurnaake sapa ahad al-wudhu'a ing wudhune. Yusbihul wudhu niku maksude sunah-sunahe dilakoni. Sadurunge wudhu tangane dicuci. Setelah mencuci tangan jangan lupa berkumur. Setelah itu mengambil air hidung, membasuh muka atas sampai tempat tumbuhnya rambut, bawah sampai dagu, kanan kiri sampai telinga. Kemudian biar sempurna, tangan sampai ke pundak. Kalau sampai ke siku sah, tapi biar sempurna sampai ke pundak. Nanti kaki kalau sampai mata kaki sah, biar sempurna sampai lutut. Itu maknanya isbahul wudhu, biar wudhunya semakin sempurna. Ngono. Tsumma yaqulu nuli ngucap sapa ahad ngucap ing asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing setune kelakuan iku la ilaha ora ana sesembahan iku maujud illallahu kejaba Allah wahdahu hale suwijine Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lahu keduwi Allah wa asyhadu lan nekseni ingsun anna Muhammadan ing setune Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Khabare mamin ahadin iku illa futihat kejaba pasti dibukakake. Ini ciri khas janji menggunakan fi'il madhi padahal belum terjadi, maka menunjukkan itu sesuatu yang pasti. Bagi siapapun yang wudhu dengan sempurna, kemudian membaca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, maka dibukakan pintu surga. Lah kan kowe jek urip, burung mati, kok sudah dibukakan pintu surga? Itu artinya pasti. Jadi yakin kamu. Mulane aja keset-keset waya salat-salat wudu, bar wudu maca apa? Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niku surganya pintunya sudah dibuka. Jadi suwargane wis do ngenteni kowe. Jadi gak usah repot-repot. Kalau besok ada yang membujuk kamu, kalau kamu mau masuk surga, kamu gendong bom bunuh diri, di sana ditunggu bidadari. Kowe cukup ngene. Ngoyo-ngoyo gendong bom bunuh diri. Oh, ngangger wudune sempurna, maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ngono wae pintu surga sudah dibuka, sudah pasti. Kalau saya suruh masuk surga, tentu lebih baik masuk surga dengan tubuh yang utuh daripada tubuh yang hancur. Neng kono widodarine nangis, Mbak Dina. Ya, jadi nggak usah tertarik kamu kalau hanya pengen masuk surga kok suruh menggunakan bom bunuh diri. Nak ra ngono ya tok jawab, ha nek pancen ngono mbok ya kowe wae sing ngongkon. Pinter ngongkon ora wani nglakoni. Ngongkon-ngongkon wong kon dadi penganten. Ha mbok ya kowe wae sing ngono nggo bom bunuh diri. Kalau hanya untuk masuk surga itu mudah. Wudu, habis wudu baca itu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ngono wis pasti masuk surga kok. Illa futihat, kecuali pasti dibukakake lahu keduwe ahad apa abwabul jannati pira-pira lawang swarga atsamaniyati kang 8. Bahkan 8 pintu surga dibuka. Kamu bebas disuruh milih, mau milih pintu yang mana, bebas. Nah, itulah enaknya kalau kamu mau wudu, ya. Jadi kalau kamu wudu sempurna, kamu mau masuk ke surga bebas lewat pintu yang mana. 8 pintu sudah dibuka. Yadkhulu kang mlebu sapa ahad min ayyiha saking endine wae samaniyah, saking endine abwab utawa samaniyah saakarep sapa ahad. Ahraja ngetokake ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa zadalan nambahi sapa At-Tirmidzi ing dawuh Allahumma ij'alni, Allahumma ya Allah Gusti, ij'al mugi ndadosake tuan ni ing kula minat tawabina ing sebagian saking wong kang padha tobat, waj'alni lan mugi ndadosake tuan ni ing kula minal mutatahhirina ing sebagian saking wong kang padha amrih sesuci. Kenapa istilahnya kok mutatahhirin? Dari kata tatoharo, ya tatoharu. Tatoharo itu berusaha untuk bersuci yang tampak saja. Karena kita manusia memang bukan makhluk suci. Kita manusia bukan makhluk suci. Perut kita, meskipun kita sudah mandi, perut kita ini menyimpan kotoran. Ono banyu uyah ning kantong kemih, ana meneh apa TA1 ning gone usus. Kuwi. Tapi kita hanya bisanya tatohur, bisa wudu sama apa mandi. Itu namanya tatohur. Kita bisa mensucikan bagian luar, bagian dalamnya nggak bisa, karena kita bukan makhluk yang suci. Babul mashi iku bab nerangke ngusap alal khuffaini ing atase muzah loro. Muzah itu sepatu yang menutup mata kaki, itu namanya muzah. Kalau sepatu di bawah mata kaki, sak ngisore polok, itu sepatu, itu khidha. Khidhaun sepatu, sepatu yang di bawah mata kaki. Tapi kalau di atas mata kaki namanya khuf muzah. Itu termasuk yang diperbolehkan untuk diusap ketika wudhu. Anil Muhirati diriwayatake saking Muhirah Ibni Subata kala ngucap sapa Muhirah, kuntu ana sapa ingsun iku ma'an nabi ing dalem sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatawadhu anuli wudhu sapa Nabi. Fa'ahwaitu nuling kranggeh sapa ingsun. Ngerti kranggeh ra? Berusaha untuk mengambil. Li anza'a krana yen toh nyopotake sapa ingsun huffaihi ing muzah lorone Nabi. Muzah atau sepatu tinggi. Contohnya sepatunya polisi, sepatunya tentara, sepatunya banser, apa meneh? Apa PDL nggih? Nah, sepatu-sepatu PDL itu atau meneh apa? Sepatu ini mayoret ya. Nah, sepatunya mayoret itu. Itu kalau misalnya besok kalian yang lulus dari MA Taqwalillah, mungkin ada yang keterima jadi calon polisi atau keterima jadi calon tentara. Karena kakak-kakak kalian juga banyak yang jadi polisi, jadi tentara. Itu ceritanya ketika pas latihan itu kadang sampai sehari dua hari nggak melepas sepatu. Nah terus gimana Pak sholatnya? Sholatnya yang gue sepatu. Nah caranya, nah ini biar kamu tahu caranya. Caranya yaitu ketika kita mau pakai sepatu kita sudah wudhu dulu. Setelah wudhu baru pakai kaos kaki, pakai sepatu yang model PDL dirut itu. Nah gitu. Nanti saatnya terus nguyuh Pak, pipis, pipis yo pipis, cewek. Setelah itu wudhu. Wudhunya gimana? Cukup dibasuh wajah, tangan, usap kepala, usap telinga, usap sepatu. Berarti kakinya tidak digusur pakai air, tapi cukup tangannya dibasahi, dikipat-kipatke, usapke dhuwur sepatu. Wah, ya sholat sepatunan, ya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kalau besok kamu haji atau umroh, semoga aja bisa haji dan umroh. Askar atau tentara di Arab Saudi itu di masjid juga pakai sepatu, nggak dilepas, ya enggak. Wah, nak ning kene wis digegeri mesti ya, digegeri. Di sana ya biasa. Sholat ya pakai sepatu. Mereka pakai sepatu terus. Lah kalau wudhu ya nggak dilepas. Kalau di rumah itu 1 hari. Kalau musafir boleh sampai 3 hari. Lah gimana? Cuma diusap, tangannya dibasahi, dikipat-kipatke, usapke sepatu bagian atas. Sudah cukup. Wudhunya sudah sah. Nah gitu. Maka bagi orang yang melakukan dawamul wudhu boleh. Ya misalnya ya, kalau pas posisinya nggak pakai sepatu terus, Abah sampai beli sepatu yang model khuf. Itu sepatunya Abah kalau dipakai menutup mata kaki, pakainya resleting, tidak pakai tali, ya nggak apa-apa. Yang penting menutup mata kaki. Ya kalau pas posisi ngantor, posisi di kantor, posisi ngajar, mosok pendak ngentut monggo terus wudhu, wahere basuh sikil, ayo komoh ngono carane. Apa meneh urung patek garing dinggoni kaos kaki, terus dilebokke sepatu. Begitu sepatune dicopot, wah ambune wis ra genah kae. Maka boleh, Islam itu mudah. Gimana bagi orang yang sedang ngantor tapi dia itu posisinya pengen dawamul wudhu, habis berak, habis pipis, habis kentut, ya wudhunya gimana? Ya wudhunya ya cukup untuk sepatu tidak dilepas, cukup diusap bagian atasnya. Lah cewoke piye, Pak? Lho, nak kantor kene ya kowe ndodok. Nah, di kantor-kantor yang baik di sana ada yang posisi bukan jongkok tapi duduk. Ya banyak klosetnya posisi duduk. Ya katoke plorotke sithik ngono terus ndodok linggih ngono wae. Mengko cewoke ya nganggone kran sentorane ya jes ngono wae wis cukup resik, iki ana tisune. Lah ning kene tok gebyur ngene ya tetep gelem ora gelem tetep kudu dicopot. Nah, ning kene kudu dicopot. Karena di sini posisinya tidak ada fasilitas untuk itu. Faqala nuli dawuh sapa Nabi, dak ninggalno sapa sira huma ing khuffaini khuffaihi. Sepatunya Nabi mau dilepas tapi ternyata nggak boleh. Nggak usah kamu lepas. Fa inni krana setuhune ingsun iku adkhaltu wis nglebokake sapa ingsun huma ing khuffaihi, huma ing khuffaihi tahirataini halih suci karone. Nggak usah kamu lepas, karena ketika saya memakai sepatu saya sudah dalam keadaan wudhu, saya sudah suci. Famasaha nuli ngusap sapa Rasul alaihima ing atase khuffaihi. Jadi ini ada contoh langsung dari Nabi. Nabi pernah wudhu dengan cara mengusap sepatu, tidak membasuh kaki, tapi dengan mengusap sepatu. Nah, kesimpulannya, wudhu boleh dengan mengusap bagian atas sepatu yang menutup mata kaki. Wudhu boleh dengan cara mengusap bagian atas sepatu yang menutup mata kaki, dengan syarat saat memakainya dalam keadaan suci. Yaitu syarat mutlak ya, dengan syarat ketika memakainya dalam keadaan suci. Oke, dilanjut. Wali arba'ati lan iku kedue imam papat anhu saking Mughirah ilan Nasai kejaba Imam Nasai. Innan nabiyya satune Kanjeng Nabi iku masaha ngusap sapa Nabi a'lal khuffi ing bagian dhuwure sepatu wa asfalahu lan bagian ngisore khuffi. Wa fi isnati lan iku ing dalem isnate arba'ah utawa hadis, wa fi isnati lan iku ing dalem isnate hadis dhafun utawi apes. Wallahu a'lam bishawab wal khata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri sari fi sairi asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tarfa'u biha naqana wa ta'una ya man idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud a'inina bi ahlalika haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi ta'atika maksiatika awlina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi Allah la yukhliful mi'ad. Ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal. Ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal. Ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal. Fa kadza ma syi'ta ila ma nasabta taqabbal lana ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Anak-anakku sekalian, tolong diperhatikan. Besok lagi Abah tidak ingin ada yang masih bersembunyi di balik tembok ini ya.